Somrambah tejani ruang lumpa tata padangan lahi Abyor busana nira lamat binarung swaraning pradangga kang munyuh angrangin ana gandha aroma ngambar-ambar jroning sasana pawiwahan nulya kawuryan ana teja ngenguwung mawa Prabawa tuh sanyata menika tejanira risang pinanten putri kang sinambating wangi diayu kusumaning ayu Meliana Juniawati Kakanti Rama Ibu Bapa Jamari Ibu Sukesi mijil saking tepas wangi lumarap tumuju Sitinggil Binaturata sambating busana nira ngemba busana Prameswarinata busana kang sinulang benang renda kencana rukmi kang endah ing warni tinun saking Mandrawa katon Nabiyor momir pating gemlebyar pating calorot sumunare pindha kilat asesiring palarapanira cendani imba wulan tumanggal ibing tumoing tawang netra hamblalak-blalak kedhep nyohan damar kanginan krana ngrunggih lir blukang semende pangarasan duren sarju lati manggis karenget waja petak parik-parik lir kadya tirta tumetes pamidangan trajumas jojo wewek pranaja sing sekapeten ngageman pindha cengkir gading piningit hasta dewa pinentang dedeg dumawa sedeng pakulitan kuning nemu giring wiwit pucuk ing rikma dumugi delamak samparan tanrana kang uci wani ayah Hapsari pindha widodari tumuruning madya padha lulus raharja sawanira risang pinanten putri sampun prapten biyan kang tinuju risang pinanten putri kinanti ing kumala lelewer baju turito sinebaran sari puspa widodorito resang jemak kaspuri permadani yang ratu laksitaning adicara mangkono swanira risang pinanten putri lumarap tumuju Sitinggil Binaturata Hang Ratu satriya muda kang dadi gegandilaning nala sinege kang winursita gumantiya kang kacarita paripurna denira ngedi busana risang pinanten kakung kadhereke lumebet sasana pawiwahan jengkarira tinun saking Mandrawa lir kadya gongsa monggang binarung ing awang-awang repepeh ketebang ana teja manter sak sada lanang gedene kemenyar mawa Prabawa sumirat ambabar tejamaya kawistara tejanira risang pinanten kakung Adimas Bagus Ananta Primawan Sahrosaban Kakanti Rama Ibu Bapa Sukarman Ibu Kusmirah mijil saking Wisma Palereman lumarap tumuju sasana pawiwahan sambating busana nira ngemba busana Narapati satriya gagah prakosa dedeg pideksa awak mrabata sembada ing griya tan mingkuh saling kewuh yen to tamtama sumbaga wiratama prawira jayeng palugon tatak tangguh tangon tanggung jawab prapten ngendon lamun to cinandul lir kadya panggihira tinun saking Mandrawa lir kadya gongsa cantuka ing wanci riris lumaksana risang pinanten sarimbit kumplawe astane hambalang gandalan sadah tinang selawe winastan gondang kasih dalah gondang tutur pratandha manunggaling katresnan jati jatining katresnan wis tremu jawat asta manunggaling katresnan cipta rasa lair temusing batos risang pinanten sarimbit saged lestantuning sak lambi-laminipun dumuging delahan lajengaken adicara wiji dadi dalah winijian
Risang pinanten sarimbit marep Kyanti Gocina keting bokor kencana wadhahe sekar setaman. Sakala risang pinanten kakung tinapa ing padha. Yo, Antiga datan pecah sanalika. Daya-daya risang pinanten putri Anjenggo sumembah amasa suku samparane sang raka. Ngicali saling sukerta kang sinandhang ing pepadanira mugia manggih raharja mulya. Widodone rebaya ning Sambikala enggal nuwaken pratima kang bisa tata jalma. Ya linanting dening kang garwa kanthi kekantenan asta. Lajengaken adicara liru kembar mayang. Kembar mayang kang sinebat Kakal Pataru Dewa Daru Jaya Daru pralambang jejaka dalah kenya kapanggihaken. Liru kembar mayang kairing kantoya sesanti. Jaya Jaya Wijayanti tetep jaya ngadepi sagunging Rubeda. Sura Dira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Paripurna liru kembar mayang, para paraga kembar mayang saged mandhap kalajengaken adicara sindur binayang. Risang pinanten sarimbit karaket rinangkul sinengepan sindur awarna rekta dalah seta. Daya-daya kang ambarsa Bapa Jamari amboyong risang pinanten sarimbit ing Dampari Nenggo. Sakwingingipun Ibu Sukesi nderekaken lampahira risang pinanganten sarimbit siyaga tandya lumaksana. Mangkono kang ambarsa lumampah mabukuh-bukuh yayah prayening kewuh kanthi kebaing subasita miwah handhap asoring jiwa raga sedaya ngemu pralampita bilih risang pinanganten sarimbit tansah tumuntun ing papan kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan. Mugi risang pinanten sarimbit saged gesang seserawungan wonten ing papan pundi kemawon. Samono prabdan yang kang tinuju ya kang hamkarsa lenggah ing Dampari Nenggo lajengaken adicara bobot timbang. Risang pinanten kakung lenggah pangkon sisih tengen. Wondene risang pinanten putri lenggah pangkon sisih kiring. Wondene Ibu Sukesi keparing nyumirsa dhateng Rama. Kados pundi bibit bebet bobotipun penganten kekalih. Sedaya ngemu pralampita. Bilih dados pepeling dumateng tiyang sepuh. Supados boten gadhahi raos sembahan cindhe mban siladan. Niki benten-bentenaken pundi putra wayah pundi putra mantu. Sedaya karekuh minangka putranipun piyambak. Paripurna animbang-nimbang risang pinanten sarimbit ya kang hamkarsa kang lenggah risang pinanten sarimbit wonten ing Dampari Nenggo. Datan menika kang sinebat adicara taneman. Kanthi pangudas rasaning griya mugi risang pinanten sarimbit saged mikul dhuwur mendem jero. Ngangkat derajatipun tiyang sepuhipun kalih migunani tumrapipun mungsa bangsa dalah agami. Niating sunandur becik mugi nuwuhake kabecikan. Wis lenggah risang pinanten sarimbit lajengaken adicara kacar kucur tampa gunakaya kabiwada asesanti mulya. Dumados ing kacar kucur wong liya dadya sedulur. Kacang kawak deli kawak wong liya dadya sanak. Sigra kasuntak dening pinanganten kakung wonten pangkon garwa kinasih winadan kacu gombala. Nemu pralampita. Bilih risang pinanganten kakung kedang gadhahi tanggal jawab paring gunakaya Bagawastra dumateng kagarwa. Mekaten ugi risang pinanganten putri kedah saged ngencakaken gunakaya kanthi gemi setiti kebak ing pangati-ati. Paripurna nampi gunung sengkaya saking kagarwa. Kacu gombala katali dening pinanganten putri katuraken dumateng Rama dalah Ibu. Arsa sumimpun wonten padaringaning Bali Wisma. Sedaya ngemu pralampita. Bilih minangka tandha bektinira risang pinanten sarimbit dumateng Rama dalah Ibu. So kersa nampi pitedah wewarah saking Rama Ibu anggenipun arsa lelomban wonten ing samudraning
Beberenagung paripurna ngaturaken guna kaya Bagawastra dumateng Rama Ibu. Yori sang pinanten sarimbit kondoring dampar rinengga. Lajengaken adicara dahar kembul bujana andra wina. Lumaksana risang pinanten sarimbit sigra dedulangan segara golong ulam sari linandhesan tresna kang sejati. Ugi madhep mantep marang Gusti Kang Murbeng dumadi bilih raosih katresnan pinanganten sarimbit tanra bisa pinisaken jalma manungsa bilih Gusti sampun ngangodrataken jodoh pati lawan rejeki. Risang pinanganten sarimbit sampun kaiket manunggal dados satunggal anggenipun mangayo bagya bangun Balai Wisma wonten ing samudraning Beberenagung. Lajengaken ngunjuk toya tirtawening saking Endi Pertala. Ngemu pralampita mugi risang pinanganten sarimbit saged menggalih kanthi wening meneping kalbu linambaran kawicaksanan sedaya perkawis-perkawis ingkang mapan ing samudraning Beberenagung tansah hayu hayem hangayomi. Lajengaken adicara sungkem pangabekten. Sadereng lumarap sumungkem duwung kalolos canela kalucut dening Kang Kaugan. Sengemira lir kadya tansah memuji marang Gusti Kang Murbeng dumadi. Kebak ing trap silanira arsa sowan sudarmane angoswa pepadane pun pangudas rasaning griya risang pinanten sarimbit wonten ing ngarsa Rama dalah Ibu. Rama Ibu sembah kula ingkang putra atur bekti lir sinendhal mayang jroning galih sanalika risang pinanganten sarimbit angkles kekes kadya linolosan bebayune limpruk pindha kapuk anandang duh kitaning galih. Kembo kembeng kumembeng waspa tumiba ing panggoning Rama dalah Ibu. Kadya mutiara rinonce emut marang Rama ingkang sembodo hangukir jiwa klawan raga mewah dadi lantarane kang tumuwuh emut marang Ibu minangka papaning yoga brata salebetipun nawa candra dosawari sangang sasi 10 dina dalah anggulawentah duk rikalaning jabang bayi dumugi ning dewasa sampun kersa hanglilinting andulang ulang reh kautaman. Sanalika risang pinanten sarimbit anjer krik lir kadya tugu Sinurkarta prentuling para sedaya nyumadhong rumentahing puji pangastuti dumateng Rama dalah Ibu. Mangkono sungemira risang pinanten sarimbit wonten ing ngarsa Kang Hamengkukarsa Bapa Jamari dalah Ibu Sukesi paripurna sumeng wonten ngarsa Kang Hamengkukarsa daya-daya risang pinanten sarimbit ngabiyantara wonten ngarsa kadang pisan Bapa Sukarman Ibu Kusmira. Sungemira risang pinanten sarimbit katampi kanthi kebak ing kawicaksanan kalus-lus kapuk pok pambidangane kanthi kebak ing rasa tresna welas kang sejati kanthi pangandika kang kawijiling wardaya ya ngger anakku wong bagus dak tampa sungemira
pangestu Rama kelawan ibu tampan ana ngger. Mula ngger sira dak gadhang ing tembe bisa dadi satriya tama mungguing garwamu. Rumangsa handar beni sira kudu bisa ngayomi mulat sarira angkrasa wani rasa mangesti marganing lestari. Mula ngger tresnanana garwanira kanthi kebaing rasa tresna welas kang sejati. Kalamun pandungane Rama kelawan ibu ngger mugi sira enggal-enggal antuk talining brayat. Ya kuwi pratimu kang bisa tata jalma, ya kang sinebat momongan minangka rengganing wisma. Anggenira hanjatu krama ya sejatining jatu krama, bisa ngrembaka lir kadya pandhan waringin paripurna sumangga wonten ngarsa. Bapak Sukarmandala Ibu Kusmirah Risang Pinanten Sarimbit kunduring dampari nenggo arsa kapundhut gambaripun sesang Rama Ibu Dala kadang pisan minangka pengeting prastawa adicara pawiwahan palakrama wonten ing kalenggahan ing siang menika.